Bapak. Sekeca, Pak. Iki lho Mas, jempolnya sing iki lho. Mas, Nggih. jempol liyane. Dasari berdahar sop. Nggih. Sop anget. Jan Sekalian ses nggih Pak nggih. Wah, jan. karo Heeh, apa nyerat Mas? jarum super. Oh, jarum. Ayo pas. Nah iya. Kaya ngene iki dadi Piye? lali nek ndek kanca mekar nek yang ngene. Larian sesuk jatuh tempo. Iya ta? Kowe aja ngono kuwi lho aku ki yo. Iya. Arai kelingan lak yo Mak teratap. Nano. Enggak. Lerepas ita warnaning kusume Jan laras ya Mas. Iki jan jumbuhake dasari hawane ya rada prungsang. Kok merungsang to aku kademen ki Mas. Itu tegese iki. Jemput kok ngene kok merungsang lho. Lah iya. Nggih. Kegawa liar tangga sura kuwi ya, Mbak. Heeh. Iki wis terakhir iki Mas. Lah iya anggere tangga Detik-detik sura kok terakhir. manus aku nyang Ora, tak prungsang. Pol-polke sisan Mas. Lah iya. Pentoke. Iki mas apa ya? Dedek iki ya. Jawel bokonge kakak iki. Kaya ngono iki. Iki mesti lakon bapake. Generasi penerusnya sing ngendang ya kuwi. Oh, penerusane kedang. Ah iya. Ya pas. Heeh Mas Pajen. Jadi lajeng nggih Mas. Nggih, monggo. Monggo
J menika AJS Aji Saka Makarya sareng kalian sound system saking pundi Mas? MSC audio saking Wajan. Sumbung Sone jos ya Mas. Wah, jebek dur Mbak. Nggih, menika kalian video syuting napa Mas? Kiki Multimedia. Multimedia. Dipun live streaming. Nggih, ing mangke ingkang sampun nyawiji lumantar Kiki Multimedia live streaming. Multimedia. Mengke saged request lagu. Onje. Karo anu ra Mas? Transfer. Iya. Lah ya biasanya go request tok lah yo. Lah yo ora apa-apa. J. Niki ditelaske Mas. Ayo tindak kinten. Pak Jono, iki meh telas lho Pak. Bapak. Ayo. Niki meh rampung lho Pak. Oh tak kesekno ya. Lah yo tindak gesek. Senenge kok nangguk. Monggo Nggih, sembah nuwun Mbak Nila. Matur sembah nuwun nggih Pak nggih. Sampun katur lho Pak.